Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Hadratal muhtaramin ingkang kawula mulyakaken, ingkang kawula hormati sedaya kesepuhan sesepuh pinisepuh kang dipun sepuhaken sedaya jamaah Masjid Al Furqon Kertoler ingkang kawula hormati, monggo santen menika sarang-sarang kita awiti niat ngaos mugi-mugi tindak lampah kula panjenengan tamu wonten papan menika saged dadosa wasilah dosa kula panjenengan kalebur dening Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin. Sebab jaminane wong gelem ngaji niku mesti di ngapura dosane. Bahkan amal sing durung paham ilmune amal sing kudune ora sah tapi mergo isih gelem ngaji dadi diterima kali Gusti Allah. Dadi nek urusan ngaji niku beda karo liyane. Makanya kita kedah bersyukur isih dikai semangat ngaji. Kiai Yahya bin Mu'ad Ar-Razi wonten kitab Nashihul Ibad niku dawuh ngeten. Al-ilmu dalilul amali wal fahmu wi'aul ilmi wal aqlu qaidul lil khairi wal hawa markabun lidzunubi wal malu ridaul mutakabbirina wad dunya suqul akhirati. Monggo kita oncai pokok siji. Muga-muga tambah seneng ngaji, tambah kathah pahami. Amin. Oke, kita oncai pokok siji. Dawuhipun Kiai Yahya bin Mu'ad nomor 1. Al ilmu dalilul amali. Ilmu niku dados dalile amal. Dados penuntune ngamal. Dadi ngamal niku nek ra ana sing nuntun ya ora tekan tenan. Ngamal iso tekan ten Gusti Allah mergo ana sing nuntun. Sapa? Ilmu. Al ilmu yahrusuka. Ilmu niku njaga panjenengan. Jenengan nek gelem ngaji, ngerti ngelmu terus ngamal, tekan. Sebab ngamale didasari ilmu. Tapi nek ngamal tok ora ana dasar ilmune, ya ora bakal ditampa kalih Gusti Allah. Ora bakal tekan wong ora ana sing nuntun. Padha-padha raup nek dingelmoni dadi beda bijine. Jenengan wudu niku nek ora ngaji dadi raup. Lho nggih mboten? Wudu nek ora ngaji dadi raup. Sing penting gebyur rai. Lah mengke nek jenengan ngaji terus ngerti, oh ternyata batasane rai niku pathokane tukule rambu. Mergo ngaji dadi ngerti. Nek ora ngaji ora ngerti, dadine raup mengke. Lho nggih mboten? Niki kedah disadari betul niki. Jenengan wani mbayar tukang 120.000 sedina mergo duwe ngelmu. Nek meng waton gelem tandang, gek waton di uplek-uplek katene kaya emoh kaya. Nggih mboten? Lho, ngelmu niku sing nuntun panjenengan. Makanya jenengan ngaji niki sesuatu sing primer, sesuatu sing pokok, sing utama. Jenengan kudu dhisikke di antara ngamal-amal soleh yang lain. Setan niku luwih wedi karo wong pinter siji mbangane wong ahli ibadah, ahli ngamal sing jumlahe 1000. Luwih wedi karo wong pinter siji ketimbang wong ahli ibadah jumlahe 1000. Lah wong ahli ibadah 1000 tapi ngibadahe ngawur kabeh. Kayak wong siji ngerti ngelmu, turune wong ndek ngelmu kadang-kadang dadi poine niku.
Lho gitu. Turune wong ahli ilmu bisa jadi itu menjadi poin di mata Allah. Wong ahli ibadah ketok ibadah terus ora ana sing ditampa ora duwe ora didasari ilmu. Dadine mung olahraga, salat itu olahraga. Lho gitu, nek mung ngono sing napa pendadine olahraga ya iso salat ngoten niku. Jengklak. Tapi nek didasari ilmu dadi ibadah sing bener ana mancate. Ana apa jenenge? Dongane, ana wacane jelas. Ngoten niku dadi ibadah. Paham nggih? Terus nomor kali wal fahmu wi'aul ilmi. Sing jenenge kepahaman niku dadi wadahe ilmu, dadi tabunge ilmu. Ngelmu niku nek ora diwadahi ya ora dadi kudu diwadahi ilmu niku jenenge paham. Makanya jenengan usahake nek ngaji sing tenanan. Jenengan nek paham iki berarti padha karo jenengan duwe wadah. Ngelmune wis kewadahan. Ngojah ngaji kok ora paham-paham. Iki berarti jenengan yo wis apik ning durung duwe wadah, ngoten lho. Artine durung ana sing iso digawa mulih. Lho gitu. Ben ilmune niku ngandang temoto diwadahi. Wadahi napa paham. Sinaosa jenengan niku durung paham ora masalah. Neng diusahake mboko sithik mboko sithik. Insyaallah kok suwe-suwe ya akeh dhewe. Diwadahi mboko sithik. Ya awale mangkat ngaji rung mudeng apa-apa, rung paham apa-apa turu ora apa-apa wis. Engko suwe-suwe meleh ning ora paham, lingak-linguk wis ora apa-apa. Engko suwe-suwe dadi terus ana sing mlebu mboko sithik. Lah nek wis mlebu ngoten niku lha iku jenenge paham. Lah paham niku tabunge ilmu. Wong niku saya paham ilmu, saya diwedeni setan. Nggih, saya paham ilmu, saya diwedeni setan. Setan niku paling wedi nggodha karo wong sing paham. Nek wong ora pahame rasa digodha tergoda sendiri gitu. Tapi wong paham niki wong ngerti dosa, ngerti ganjaran, ngerti siksa, ngerti wah iki nganu niki. Kelas berat iki. Wong duwe setan. Oh, nomor 3. Sisi apa? Al ilmu dalilul amali. Nomor 2 wal fahmu wi'aul ilmi. Paham niku dadi wadahi ilmu. Nomor 3 wal aqlu qaidul lil khairi. Akal niku dados pembimbinge ati dalam melakukan kebaikan. Akal niku dados pembimbing kula panjenengan sedaya untuk melakukan kebaikan. Awake dhewe nek ora ana sing bimbing, oke tuntunane ana ilmu, saiki tuntunane ana dasare iki. Wis arep nglakoni iki dasare ana jelas gitu. Arep wudu dasare ngene wis jelas ngerti. Lah saiki sing bimbing ben isone tekan kelakon wudu iku akal. Paham mboten? Paham? Ilmu ki tuntunane, ibarat jenengan arep melakukan sesuatu duwe buku panduan. Akhirnya ora bingung. Lah sing nglakoni akhir tekan kedaden kebaikan itu terlaksana iku jenenge akal sing bimbing. Ana tuntunane, ana pembimbinge. Tuntunane ilmu, pembimbinge akal. Saiki awake dhewe duwe akal tapi kok ora berfungsi. Ngapunten padha karo hidup tanpa seorang pembimbing. Jenengan tahu umrah, tahu kaji karena pembimbing ilang. Sinaosa ngerti dasare, ngerti tuntunane tapi nek gak ono sing bimbing ilang. Apa meneh agi pertama kali, walah iso kentir tenan. Nggih. Mangkate bareng mulai warung dhuwur-dhuwur jebul wong Afrika kono. Ha wong akeh pol. Makane pembimbing niku penting. Sinten akale awake dhewe. Insyaallah wong niku netese waras. Isih waras, insyaallah. Angel keplesete angel. Nek wis rada
Meskipun pinter, meskipun ngerti ilmu, tapi kok melakukannya blangsatan, ngapunten, dia hidup tanpa seorang pembimbing. Nggak ada mursyid yang membimbingnya, tidak ada akal, akal nggak fungsi, Pak. Ngerti ilmu, kadang tuh sadiki wong ngerti ilmu tapi menggok. Kadang-kadang tadi guru malah langsung digugur langsung tiru. Nggih mboten? Lah iku mergane apa? Akale gak fungsi. Dasare ngerti, tuntunane ngerti, tapi pembimbing untuk melakukan kebaikan dia nggak punya. Akale nggak fungsi, Pak. Iku sing bedake menungso karo kewan. Makanya Quran itu jelas ulaika kal an'ami balhum adol. Ulaika jeneng wong-wong menungso iku kal an'am kaya kewan. Ulaika kal an'ami balhum adol, bahkan bisa lebih kejam, bahkan lebih sadis, bahkan lebih kebangetan bangane kewan. Wong iki padha kewan, Pak. Padha karo kewan. Apa sing bedake kula kalih kewan? Kalih panjenengan kalih kewan? Akal tok. Nek liyane jan padha kabeh. Ade mangan kewan yo. Ade ngising kewan yo. Awe dhewe kawin kewan yo. Dhewe manak kewan yo. Ade mbok gawe kewan yo mbok gawe. Golek drusupan padha mawon. Cuman kewan ora duwe akal. Maka ketika manusia ini sudah hilang akalnya, maka dia akan lebih sadis dari kewan itu. Setan ini butuh matane anak yang pateni wis rampung, awake dhewe wis dimutilasi barang-barang. Paham mboten? Ngerine wong ngeten niku, Pak. Wis mumpung akale isih fungsi, monggo diuripke. Awake dhewe wis ngerti tuntunane, wis to ngerti dasare to ngaji ki, oh carane wudu wis ngerti, carane salat wis ngerti, carane maca Quran wis ngerti. Carane sedekah ya wis ngerti. Saiki garek akal ki piye arep mungsekke ben isane salat iku kelaksanaan. Ben kelakon wudu, ben kelakon salat, ben kelakon darusan. Nggih. Ben kelakon sedekah iki piye lah niki iki. Terus nomor 4, pesene Kiai Yahya bin Mu'ad. Wal hawa markabun lidzunubi. Sing jenenge hawa niku dadi kendaraane wong untuk melakukan sebuah dosa. Awake dhewe ra mungkin ujug-ujug nglakoni dosa, mesti ana kendaraane. Wong niku arep nang jejeran mesti ana kendaraane. Mbuh pit, mbuh motor, nggih mboten? Mbuh sikil, ning mesti ana sing dadekke iso tekan kono. Lah kendaraane wong sehingga wong itu iso nglakoni dosa niku apa? Hawa. Mergo kita duwe hawa. Sing paling ngeri meneh nek hawa nek ditumpaki nafsu. Hawa niku kabeh wong mesti duwe. Makane biyen wong tuwa mbiyen aja sithik-sithik hawa. Apik wae iso dadi duwe hawa. Wong nek lagi kumate ngono tengah wong iku lah ya Allah, pengine salat terus. Nek pas lagi ra genep ngeten nika wis rasa ngeten. Jadi hawa niki inilah yang akhirnya apa? Menjadi kendaraan kita untuk melakukan dosa. Uang niku akeh kepleset nglakoni dosa mergo didorong, mergo duwe kendaraan sing jenenge hawa. Apa meneh ditumpangi nafsu. Jadilah hawa nafsu. Hawa itu keinginan, nafsu itu keinginan yang mengarah untuk kemaksiatan. Nah niki sing bahaya, Pak. Dadi wong apik butuh hawa, wong elek ya butuh hawa. Ning hati-hati hawa iki nek ora dikontrol iso ketumpangan nafsu. Ha iki sing bahaya, Pak. Jenengan arep nang masjid iki duwe mergo ana hawa. Mbah hawa ning nek nang kono oleh jaburan, oleh bukanan, mbok ning kono ketemu kancane iso linggo jejer bareng, mbok piye. Mbok pancen niat ngaji tenan aku ya ora ngerti. Ning ada dorongan-dorongan seperti itu mesti ada. Nggih mboten? Nggih niku jenenge hawa. Nek hawa ora ketungan nafsu insyaallah selamat-selamat mawon. Nek hawa ketungan nafsu niku lho iki sing bahaya. Wah, aku tak neng masjid. Ngobar neng masjid. Terus bablas. Nah, ngeten niku repot itu, Pak. Bablas neng dia ngeten kan. Oh, nomor 5. Wal malu ridaul mutakabbirina. Bondo donya iku dadi sandangane wong-wong sing sombong. Wong sombong niku wong dadi sombong niku mergo duwe sandangan. Apa sandangane? Bondo. Wong niku nek ora duwe bondo ora bakal ngarah sombong.
Kira mboten? Wong dadi gemedhe sombong niku mergo duwe sandangan sing jenenge bon. Lah sakniki wong di bondo mlakune wis beda kok. Lho nggih mboten? Lho mlakune lho beda, durung ngomonge, durung barang-barange. Jenengan lho iki ATM-e kosong, kluntrak, kluntruk, kluntrak, kluntruk. Mbasan isi 5 yuta ngono ya rada beda kok mlakune. Kek. Ngobrol lancar ngono kek. Lho, makanya hati-hati nek jenengan duwe bondo akeh. Jenengan kudu sadar iki diliki kali Kyai Yahya bin Mu'adz. Sing jenenge bondo donya niku nek ora iso ngati-ati, iku iso dadi sandangane wong sombong. Wong sombong niku dulure iblis. Dosa sing ora iso diampuni niku nggih dosa sombong. Akhire jenengan ku ora patek butuh Gusti Allah niku sing bahaya. Lho gitu? Iblis sak mergane ngoten niku. Mergane ora ngakoni Gusti Allah, ora patek butuh Gusti Allah. Mergo merasa mampu. Lah jenengan suwe-suwe diteruske ya ngeten niku, Pak. Duwe apa sithik ngono wis ya kaya. Makane nek isawa jenengan sadar, isawa terus ngati-ati. Ya Allah, ben sakniki aku ora kepleset mlakune ora kejeglong, ya tak usahake piye carane ben apa sing tak duweni iki iso barokah manfaat. Kanjeng Nabi dawuh ta'amul jawadi dawaun wa ta'amul bakhili daun. Panganane wong lomo, ta'amul jawadi dawaun iku dadi tombo. Wa ta'amul bakhili lan panganane wong bakhil iku daun dadi penyakit. Nek kepengin napa sing jenengan duweni entah bentuke panganan, duit, bondo niku barokah dadi tombo. Jenengan no sing lomo. Napa sing jenengan dahar utawa sing jenengan bageke niku iso dadi tombo kagem panjenengan. Sebaliknya panganane wong bakhil iki berarti wong pelit nggih. Panganane wong pelit iku dadi penyakit. Makane ngati-ati nek jenengan nampa duit delok-delok wonge gitu. Delokan wong kok bakhil kok ngeculke sesuatu, penyakit niku, Pak. Penyakit niku. Nek ora percaya niku, wah ana arep pilihan apa ngono mbantu lemah. Wah. Bahasan wis dadi, wah dipatutupi dalane. Enten mboten? Penyakit niku. Bondone wong bakhil iku penyakit bagi dirinya sendiri atau penyakit bagi orang lain. Bagi dirinya sendiri deloken lho, wong rata-rata wong lara ditambahke yang dindi ora mari, iku mesti faktor siji. Medhit. Lho dawuh Kanjeng Nabi kok ta'amul jawadi dawaun. Panganane wong lomo niku dadi tombo. Wa ta'amul bakhili daun. Lan panganane wong bakhil iku penyakit. Makane nate enten wong mara nggen kula niku sambat wis preksa tekan Jakarta, tekan Singapura. Bolak-balik ten Singapura, ten Malaysia golek tombo niku ora mari-mari. Bahkan ketika pulang kondisinya semakin meredup. Niku tekok nggen kula nyuwun donga ben diparingi gampang. Kula nggih gampang lek matur. Tak kei donga sing paling ampuh kita ora patek mandi kula ngeten. Jenengan sowan Kiai Sewu lho, donga sing paling ampuh Quran, selawat kita ora ana sing mandi aku. Iki penyakite iku siji tok. Bapak iki medhit aku ngono. Lho ki kok dalil ngeten niku. Jenengan nate zakat mal. Zakat mal iku napa? Ha niku aku ngono. Ora tau sedekah mesti wong model ngeten iki. Iki ra dipernahke tambah parah niki. Pun to jenengan sakniki sedekah. Jenengan bondone enten pinten dikalkulasi. Nggih. Mengke nek saka bondo kabeh niku wau diculke paling benten 2,5% saka bondone jenengan. Pun to insyaallah sisa bondone niku dadi tombo. Nek jenengan dereng lepas, wong iku dadi penyakit terus. Saiki sak nisab iku pinten? Kurang luwih 91 juta.
Jenengan kok nyambut gawe gajine di atas 8 juta, wajib ngeculke duit niku. Nek isih 2 juta, 3 juta, 4 juta durung ono niku. Aman niku aman. Tapi nek wis 8 juta munggah, hati-hati jenengan. Jenengan kok ora gelem ngeculke bondone jenengan, jenengan nimbun penyakit. Engko nek lara priksa ora mari-mari rasa sambat-sambat. Rasa sowan-sowan kiai njaluk donga, ora ono sing mandi. Lho nggih to? Donga niku ba'dal ikhtiar. Ikhtiar sik nembe donga. Ikhtiar wis durung kok njaluk donga. Kita ra mandi niku. Suwuk kula biasane mandi nek nggo wong liya, nek nggo jenengan rapat mandi kula ngerti. Oke, pun jenengan mengke kalkulasi bondone pinten culke. Mboten kedaten mriki ten pundi syukur-syukur ten wong fakir miskin sing butuhke nika. Ha iku lebih utama. Nek isih turah nek pondok ra apa-apa kula ngoten. Nggih, dadi sing penting culke. Insyaallah mungkin cepet mari ngoten. Nah, nggih terutama anak yatim. Terus yang nomor terakhir. Niki nggih wal malu ridaul mutakabbirina. Bondo niku sandangane wong sombong. Jenengan nek ora pengen darani sombong, aja sugih-sugih nemen gitu. Nah sugih niku berarti kudu siap dicap wong rata-rata wong sugih niku tambah pelit. Wong lomo niku nek wis isih kere, isih biasa niku biasanya lomo. Ngeculke duit niku ora patek mikir karena duwitne gur sithik. Tapi ku nek wis tambah oke bondone, nggih niku itung biasane Pak. Itung biyen pas isih kere ngono kuwi ngeculke 10.000, 20.000 biasa wong duwene mung 20.000 tekane 50.000. Engko begitu wis duwe jujut gitu. Di atas 10 juta, 20 juta ngeten ku ngeculke 5 juta ya mane-man Pak. Disilit tanggane 1 juta lek mundat-mundat rampung. Tambah sugih niku tambah bakhil. Pas isih kere ngeten niku mayo biasa nrimo, biasa kuat nrimo. Wit-witan lombok, barang jari tanggane barang ya monggo wong duwene gur kuwi muga-muga iso berbagi manfaat. Kepikiran tekan semono kuwi nek wong kere niku. Tapi begitu wis sugih ndek motor, ndek mobil, pageri omahe Pak, kuwatir ilang. Tak percaya buktikan saja. Tambah sugih lak mungkin tambah gede pagere ana belinge barang. Niku nandake wong tambah sugih niku tambah pelit. Wong tambah sugih tambah bakhil. Engko tambah akeh bondone ora satpame barang suwe-suwe. Ora satpame iki. Itu karo wong awake dhewe sak nyatami ya sapa. Kadang-kadang omah ora kancingan ora ana sing dicolong. Nomor 6 sing terakhir dawuh Kyai Yahya bin Mu'ad. Napa? Wa dunya sukul akhirati. Sing jenenge donya. Donya yang kita tempati saat ini adalah pasarnya akhirat. Jadi jenenge pasar ya, Bu. Jenengan tau ten pasar dereng? Ning pasar kira ya apa-apa ana to? Arep blonjo apa-apa ana to? Ya ning donya niki ibaratnya kaya dene pasar. Jenengan arep blonjo apa-apa ya ana. Arep blonjo ganjaran ya ana, arep blonjo dosa ya ana. Arep blonjo ngibadah ya ana, blonjo maksiat ya ana. Donya niki alam bebas. Ad-dunya daruman la darolahu. Dawuh Kanjeng Nabi, donya niki omahe wong sing ora duwe omah. Maluman la malalahu. Bondone wong sing ora duwe bondo. Niki donya. Jadi ming mampir blonjo ngono wae lah. Mampir blonjo. Jenengan bangun omah gedene kaya ngopo? Eling sesuk sing nikmati ora jenengan niku nikmati anake jenengan. Wong tempat ampiran. Donya niki alam bebas. Donya niki ana wong apik, ana wong elek, wong jenenge pasar. Pripun to pasar ki? Nggih, ana sing blonjone bener, ana sing ora bener wong jenenge pasar. Campur aduk. Donya niki pasar. Jenengan nek kepengin darani apa ya blonjo apa butuhe terus mulih. Anek dodol tekan kampung piye? Aku ngomongke sing tuku kok iki aku. Sing dodol beda meneh. Ya sing dodol sing jujur. Ya, dodol sing jujur. Kayak tokoh-tokoh masyarakat kiai jujur.
Ojo jarkoni tapi berusaha untuk mengatakan dan melakukan jujur. Aku kan memang dodol to ngene iki, Pak. Iki kaya kula kaya Go Yusuf kaya sampe mau dodol to ngene iki. Lho nggih mboten? Jenengan sing tuku. Paham mboten? Pasar ki piye to? Alhamdulillah tokone rame Masjid Al Furqon iki. Ndak sore tokone rame. Nggih, desek-desekan gitu. Ha iki kan berarti rame. Kadang ono sing toko sebelah niku ya ora uraan ra karo-karuan kuwi. Nggih. Sing dodol ya wong ngono kae, sing tuku ya ngono kae ya. Mangkat Bragas mulih piring-piring ya ono Pak katen Pak. Oh jeneng donya niki kaya dene pasar, pasare akhirat. Pasare akhirat. Makane jenengan kula panjenengan monggo blonjo sing apik-apik nggih. Mumpung saya diparingi umur, gitu Pak. Mumpung saya diparingi umur, isih diparingi kesempatan, monggo digunakake umure kanggo blonjo sing penting-penting, sing perlu-perlu, sing ora penting, sing ora perlu rasah dituku. Engko sing dienggo sangu ki napa to? Sing bakale dienggo sangu ki napa to? Pun niku dipikirke kecek niki. Wingi kula sampaikan ten pengaosan sing wingi. Innal kubro sak temene kuburan iku awwalu manazilil akhirah. Niku dadi awalan. Dadi apa jenenge awalu manazil akhirah. Dadi tahapan awal dari beberapa tahapan akhirat. Fa inna jaminhu fama ba'dahu aisaru minhu. Nek jenengan sukses lulus nang kubure, sesuk perjalanan nang alam-alam berikutnya iku luwih gampang, luwih mudah. Wa illam yanju minhu fama ba'dahu asyaddu minhu. Nek jenengan gagal nang kubure wis gagal, ngapunten perjalanan atau tahap-tahapan selanjutnya di alam berikutnya itu lebih berat untuk jenengan lalui. Donyane wis angel, apa nang kubure wis angel, engko nang mahsyar mesti saya angel, nang mizan saya ruwet. Wis kata niku mawon. Makane monggo jenengan iki arep melakukan perjalanan jauh. Saiki dikei kesempatan Gusti Allah kon blonjo. Ayo kowe butuh sangu apa blonjone? Donya niki kan kados pasar, kon blonjo. Sing tak nggo sangu mulih apa sesuk? Blonjonen. Jenengan nggo sangu apa? Sangu salat. Wis alhamdulillah 5 waktu tertib. Sangu poso alhamdulillah, poso iki ra mukel. Sangu ngaji. Ngaji apa? Ngaji Quran alhamdulillah, darusane tambah sregep. Ngaji nopo ngaji sanes-sanesipun alhamdulillah dikei pengertian babagan bondo tambah lomo lah apik turute. Lho ngeten niku nek jenengan semakin aktif blonjo sing apik-apik lah sesuk jenengan sedo iki insyaallah nang kuburan lulus. Nang kuburan lulus dawuh Kanjeng Nabi fa inna jaminhu fama ba'dahu aisaru minhu. Sesuk sak badane niku luwih enteng. Mohon sholli ala sayyidina Muhammad. Kurang pirang menit iki? Jam pinten maghrib Bu? 5 menit pas selawatan. Jajan donya enakmu ora sepiro muluk pisan rasane eco diterusno weteng lara. Jajan surga enakmu jan saya tonjo puluhan pertama eco terusane tuman bloko. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Tawassalna bi bismillah Rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi ahlil badri ya Allah. Konjon donya ditenani nek butuh mara
nek wis ra butuh ninggalno maca apik niate Allah. Dulur surga apike ora ninggalno, ana kanca susah mara nulungi orang larakno. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah mullah ala yasin habibillah. Tawassalna bi bismillah wa bil hadi rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi adil badri ya Allah. Omah donya saya apik saya rekoso, rumah tani tan saya ngoyo nganti laline iku coba. Omah surga materiale saka donya, rupane bondo sedekah wis jelas ngono kok ora percaya. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salamullah ala yasin habibillah. Tawassalna bi bismillah wa bil hadi rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi alil badriyah. Sallu ala sayyidina Muhammad. Bon mekaten ingkang saged kawula aturaken kathah lepatipun kawula mengisi pengaosan menjelang buka puasa wonten Masjid Al Furqon selama bulan Ramadan. Kathah lepatipun pamunten ingkang saestu mugi-mugi sanes wekdal saged kepanggih malih. Pun keng kula awal akhir nyuwun pangapunten kula akhiri wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.